urusanku. Berarti rombonganmu merono. Ya merono. Oke. Kowe merono, aku tak bagian kanca TK iki ora apa-apa. Ya ora apa-apa kono nyates kok. Bapak ya satu merono. Don't please. Kita sudah sepakat di sini. Tantang. Kita di sini sudah sepakat. ADW budal sehingga sekata. Asli. Sama dengan lu tak urus saya. Oh, sandalnya pas dong, Gen. Pak kami tua rati apa diwene? Apa diwene? Ya ampun ngono kuwi. Wong ngayomi masyarakat. Ora apa-apa. Kowe plek karo Pak kok ora apa-apa. Batese tengah iki seret. Saiki wae aku. Pak polisi. Kadang mendeman, Pak. Mendeman. Kowe tukang mendem. Lah kene batulku kowe. Ya buat jawaban iki. Mas yo, jalan ya. Kowe kono, sit down please. You sit down please. Yes. Kowe kire apa piye? Ya. Bisa mau gambar ngono kuwi ngopo? Kali. Kali. Iki jembatan gantung. Jembatan gantung. Ralah. Kita sudah kesepakatan. Wong lanang iki sing diugemi lambene omongane. Balik. Apa? Wong lanang iki diugemi omongane. Nyatane sing gati ku arek bumi yo. Lah ngopo kok ora diugemi? Lah mila umum wong gati nuku ki lak nyang-nyangan. No. Jai canci lho kowe.
Mek, perkara ngene kok mutung iki lho nggih. Iso nragas ki lho iki nyoto. Bisa tulisan iki lho sing wilayahku. Wilayahmu lho kok butek. Wis perkara tak buntet kuwi rene. Kowe pinter aku lho. Ora karo bapak ngene. Iya nek nuwun sewu, asline ora kok pinter kowe nggih. Asline aku karo kowe iki sik pinter aku. Nek yo aku ki kalah lecet karo kowe. Tak lecet iki lho. Pak Wo, Mbah Wo, kuwi desa Prajekan. ngopo? Jenengku dhuwur. Perkara aku seniman. Seniman prestasi Wis dhuwur. dhuwur. Aku dikai jabatan karo Pak Wo. Kowe ki wis didumi jabatan karo Mbah Wo. Pak dhuwur lho kowe. Kowe dhuwur karo Pak Wo. Kuwi yo ning nggon apa ki kantor kelurahan. Udah keamanan. Malah keamanan kuwi iki. Iya. Polisi, Udah. tentara, Udah. Pokoknya batiku oke. banser. Udah. Ngeyek. Lha apa? Parkir. Wong parkir enek banggane iki lho kok. Lah batiku oke kan saya karo Pak Wo. Gue lah, itu apik dan jual. Iki berarti kriminal aja ngono kuwi lho Mbak Wo menika piyantun sing bermasyarakat. Lho iya. Nek ngendi-ngendi acara mesti rawuh. Kowe nyapa rapi-rapi kono. Lho ora. Kowe iki lho ati duit kok. Ya ora tapi kan aku bukan semata-mata mikir duit. Ngene iki adewe gawe senenge liyan, gawe guyune liyan. Kuwi wis padha dadi amal jariah besok. Lah amal budaya dhisik apa iki? Ya ora ngono lah bocah lah kan jebles semua lho Rek. Lah jebat piye? Wong iki rencana iki yo nggih ya. Iki Nyapa? rencana iki sing aku lak umur pira saiki? Lho kowe lali pikon ya. Oh, aku mau pakku. Ini goblok. Kowe iki goblok. Maksud iki adewe lak seiya sekata. Ora saya kata. Kowe banyolan aku wae. Wong iki tugase wis dhewe-dhewe. Buka dhewe ora mbok undak. Potong seragam. Rokok marang kowe. Kalau dijoi. Ya wis bingung matamu. Kok kaya ngono ki lho. Iki seniore adewe. Oh mendem kowe lali. Napa? Ya adewe iki lak seiya sekata nyandi-nyandi wong loro manajemen sing ngatur aku. Manajemen bosok. Rokok. Rokok itu orang rumah Durian. Gue tak tuku kan. Kalau hijau dari tombok kumpulnya 5.000. Lah ya salah dhewe kuwi lak selera to kuwi ngomong. Selera apa cakep? Iki kurang apik iki ngene kok ganti iki 5. Bosok tak cekoni cacat. 45. Batine. Tre. Aku ora rapi. Iki rada banter kok tak kapan. Iki wis rada banter Mas Petri menika wis ngejak adewe 3 jam. 3 jam kok koyo ratus. Ya ora ngono kok. Wes seru katanya. Prajekan nuwun sewu niki nek ngamati menurut pengamatan saya Prajekan menika adalah penonton terbanyak seni reok Ponorogo. Tepuk tangan buat Prajekan. Hei, Prajekan yang luar biasa. Prajekan yang diopen-open pengamanan. Ini bukan kok Pak Polisi tok. Apa? Tapi satpalian ya enten Pak. Satwa liar apa? Mereka ketek umur 5 tahun nih Pak. Tengok delak. Pas mundur. Wah, cekeran jiran mereka ketek luluk. Luar biasa. Mergo penontonnya rame ngadeg sedaya mboten saged lenggah kan sing mburi ora ketok. Ora kok ngono, lek wong nggo sing arep iki ngerok kabeh. Napa? Sambar iku Little Bobby. Lah kok little body iki apa? Sini gatel kok berlebih. Hei, tadi balik ya. Kowe njebres semua lho kowe. Sit down please. Aku
adewe ning kene wis suwi ora rene. Adewe kudu nyambut gawe sing tenanan. Kok kene Heri wis ora tanggapan kok tak tuk. Kendange anyar kowe aja ngece kowe. Iya. Lambemu no angger Lambemu dhewe kok dirapi. Kendange anyar Padahal lho kan sing iki Ngomong cerita sih. Trompet lo payu. Wes, iki bareng pewayangan toprak. Kowe Arjuna karo Arjini. Nek prajekan iki toprak kenal. Jenenge iki toprake Suwira Tanggapan. yang paling ngendak nek pomo nek film-film kae Romeo and Juliet. Alah, Romeo iki. Ora ora telek. Kowe pademu melek ta kowe. Pademu melek kowe. Aku kok ngalih iki bayaran melu sapa kowe? Lah iki bosku. Bosmu. Jeneng toprake ganti. Apa? Jenenge toprake udu kok Suwira Tanggapan saiki tem itu tanggapan. Rolas tanggapan. Iki jenenge kami tuwa bakal nomor jane iki. Ini ketua toprak. Kabeh nomor kok paham gitu. Iki gelakan apa, Mbak? Gelakan apa iki? Iki. Dewi Kunti. Dewi Kunti kaya ngono. Kaya ngono lakon. Lakonnya patut gue. Apa? Papat itu. Papat itu aku minat jingo. Lakon mbak jadi apa? Papat pitu. Tahu boten papat pitu, Mbak? Pitu walu. Wah, iki. Lah, kami aku lah aku nambahi ekore pitu bari pitu ning ngarep. Aku kudune walu kok. Sip, Suwira Tanggapan minyakmu apa to? Menyan. Kowe karo aku ki sing kudune ki karo aku ki sing tamat ngono lho sing apa Sama matamu takane bokong. aku di mata-matane lho, Mas. Waduh, kowe patimu iri ta Pisan kas, aku gandengan ini iki patimu kowe meri. pisan kas. Kamu kok dicepaki jadel sak monombane kok sik meri kan rekku iki lho. Wis wis. Ora tinggalmu, nek aku dilemayu, ora atimu. Kudu sing lorone aku lho, Mas. Iki kok ngono iki lho. Maksudnya, nek kula ora tenang nggih. Maksudnya ki loro saking lorone ke mlarat tukang besar. Ya, Bang. Napa? Cowili.
kata bahasa itu kan. Uglu. Aksesoris. Ora sungkan ditinggali anu Pak Polisi. Bapak polisi selaku keamanan menika. Ya aku data to. Ya apa to? Langgene. Betul. Kok to? Pak Polisi. Aku ngapunten kula aniki wau mboten mangkal. Kula ditanggap garwa. Saestu. Sama nek kecekel nih iki. Kok baru garuk, Mas. Belakang gua lagi. Iya, Pak. Cara aku iki ayo segala dia, semayang segala dia. Anoman to Mas. Anoman ki Ya, ganteng. ngetek nang rumah aku kuwi lho. Ngetek sing kan lho. Bola dewa. Iki gak bola dewa, Mas. Bola dewa kok meneh kudune ki cocok karo kowe Kresna. Anireng. Wes kan biru dasmu. Apa? Iki jane paham wayang ora. Aku kadang lali kadang yo. Aku tak. Ayo, iki. Gajah. Bola dewa kan ngetok. Kowe tidak dicel-dicel. Iya, ngono ki. Kowe ndorong kok. Balik. Bola dewa watane nek royo kuwi. Sesuk nek obal. Ora tak dhuwur sih ben cekel kene. Bola dewa wis nabi to, Mas. Gegere kancane ditungkak iki lho ya. Waktu maju kene lho, Mas. Mubyak nak terus kono. Bola dewa kok lebih pati sisian. Mau. Enak. Hei, ora penak kan. Lah yo, iso kondek nek tok iya kok. Ora sopan. Sik tak nggih, Bok, sik Mas. Kowe ngono tok kuwi lah yo iso to, Mas. Kok nek apa? Aku dari Apa?
bisu Mas Rai Mas. Ora ada bisu. Aku bagi anyaran Mas Rai. Kenapa tak iso mon? Tidak lek. Kok tak sarang-sarang sarang-sarang amin. Tapi sudah mati kok Ki. Sing matamun lho. Iki jagung kok. Iki mangon. Kita ajar kabeh kok. Ayo sing Ngelak keringet. Mergo bojone energi. Adene di sini itu sebagai public figure. Lagi lo, botol-botol yang melumpuk kabeh. Ya Pak. Apa itu? Lek nggonku pitake saka mangon. Ngomong iki. Iki asli iki kuda lari. Balik iki ora gantong gak sih? Coba ya. Sing jago ngono kel. Ngene kabeh ora ngene lho. Lek ngene iki asam. Anu, basa tak apa ki popok ing mburi ngene nelek sing nggonku. Ngono ngarep. Ngapa? Sembilan lho. Menang kan? Menang. Jilingan. Sarondo jilingan sarondo. Lah, apa to iki? Jilingan apa? Jilingan ini ngopo kok? Antarane apa? Keluargane Mbak Eni. Ganceng. Aturaken apa kita syakuran? Aku mau pitek bolong aku. Kono lho, ndongakne. Aja guyu. Mbak Eni iki lho. Ya ini lho. Ini iki eling Gusti Allah nikmati oke insyaallah rezekine oke.
Amin amin ya rabbal alamin. Menika sudah terbukti nyambut gawe ning luar negeri, koyone wis mlumpuk niki mantuk arep bebrayan meneh bangun apa ki ekonomi yang baik. Kowe radine. Radine. Ngono. Mungkin kok seneng iki lho. Seneng. Ada kesenangan iki ngopo? Lah aku jane begini tok. Nangkap kok larang-larang. Ini yo. Monggo, nggih jumeneng wonten iki Mbak Eni ya. Alhamdulillah. Tuh. Oh. Cinta Lagi tengah dah. hanya istri yang beriman. Ampun titik nih. Ora beda Bisa dijadikan teman. Api lagi jane sak kedok kas terus api. Kedok tamu sama dua. Diajaki meleh. Orang gelar ya apa? Oh, Mas orang gue. Gimana gue apa gimana? Saya bilang gue oleh dan laksanain tak saut. Gue bilang gue copetmu aja iso. Ini Mbak Eni ini luar biasa tuh. Luar biasa. Dua pikiran inovatif, kreativitas dan pemikiran. Wih luar biasa. Wonge balik saka luar negeri. Tur pengin syukuran nggak ngereyok. Wih bar ngamal ora sengke duit nang wong, tapi ngamal ini berarti ngamal wis luar biasa. Gawe kesenengan. Lonton. Lah kuwi lek wis terbukti saka asmane Eni. Wih mau rasa artek yang Lah melu. iya ta iki nek cara diuncaki meneh to nuwun sewu lho. Kowe urung jeru lho iki nuwun sewu iki. Itu urung jeru kuwi. Mendung. Eni eling karo dawuh Gusti Allah Pangeran, nikmat Tuhan manakah yang kau dustakan? Fabi ayyi ala rabbikum tukadzibun. Pedhot ta kowe iki ora ngoncaki tekan. Lah tak onceki sile bojone. Maksudnya Iki wong piye? maksudnya kok ngono. Lah tak onceki apa tak oncane? Lah itu kabeh iki. Ora kok ngoncaki. Kondongane iki titik setitik ning oleh rasa, ning oleh wirama. Omong ora sadodowo seperti iki artine. Lho, tong kosong bulir ngalingi. Iya. Wong akeh ngomong ora ada artine. Ngono. Omong sing apik ya. Aso. Wis kok tuntun iki apa kok? Dongane iki. Apa? Wa barakatuh. Assalamualaikum dikon. Titik Barakatuh. Nggih matur suwun Mbak Eni sampun kersa nimbali. Ndi tak teni kat mau dan iki mau. Alhamdulillah nggih matur suwun. Iki sami-sami pangapunten kula sak rombongan wonten gletag-gletune sedina pemawon. Mugi jenengan sehat selalu, laris. Alhamdulillah. Nggih, boten apa-apa paling sak kula niku ampun perwakilan saking rencang-rencang. Alhamdulillah. Ampun muga-muga. Lah kaya kucing dolanan kresek mata itu tapi kuping. Lah nyapa kok tak kono nek sak kono. Wis Mbak aku lanjut duitmu. Wis penting rezeki lancar. Aku tanggap iki dulurku. Penting tanggal 3 Agustus wis becek langsung makan ya. Iki bayaran kula tak tompo. Ora tak tompo. Ning tek. Podo ae. Ya matur suwun Mbak Yu, matur suwun. Alhamdulillah. Nggih. Lho, aku caki kenyi jaman banyu lho Mbak Yu. Ora tak gowo. Iki ben karo Cina aku. Apa ya? Terima kasih muga-muga isine 50 ngono lho jawab. Bisa kok bisa iki lho. Ora sak kok iso iki. Hei,
mau kami tuwa nyato 1000 Mak. Ora ngono kok. Kok karo pede kok. Ayang. Iya langsung rawit yo saya. Lagi seanyo. Bocah ini masalah duit terus ya toh. Lah mbok nang lemah Butuh kokek. kesuwe. Kowe kok nyoba. Ayo jame. Ngijoli kurungan 800.000 kurangnya 750 Nyo, coba suhan nyo.